Filipino sih gede. Wah, sih ini coro zaman cilik aku biyen ini gini perang-perangan tuh ini gini. Bah, rata kok. Nung tak kandani, oh kan iku anjene generasi-generasi saiki gak tau ngerti. Lho aku. Dulinan-dulinan tradisional. Koyok ngene tapi dijuluki generasi penerus bangsa. Yo gak, generasi penerus bangsa iki yo jaman-jaman tahun 90-an ngono ku gak. 90-an. Po enek tahun 90, saiki jek 2000. Lah iya kan 90 sak durunge 2000. 90.000. Dadi biyen ngene iki ku yo perang-perangan ngene, nggae tembak-tembakan. Yung, yung, yung. Kok napa? Nunggu si Akil pegel yang masih menunggu. Jok melaku. Tapi ya jok lo nggono kebon rek. Nunggu lagi. Ya golek nggon sing gak ono kebon. Katanya ngalun-alun yuk kesuwen. Oh gak ono kebon. Ngene iki bayane lek ono ulo dik. Ayo ketok si Gil nek enek ulo. Iya. Kok awakmu iki ra ketok? Ya ketok tapi kan bahaya. Lah yo ketok kare mlayu. Kok gak ngomong awakmu ngono gak iso ta? Kok suwe-suwe gregeten aku. Sampean. Piye sih maksud sampean? Kok ada sampean-sampean bareng. Sampean. Kabeh mau atur sikil awakmu. Ya iya lah awakmu iku cek duwe adab sebagai murid iku. Duwe aku adab. Tak kok tinggal nang omah. Duwe adab, duwe adab. Bareng aturan duwe adab. Gak iki kayu sengon iki. Kok sengon-sengon. Sengon. Sengon ku Jombang kono. Iku desa kok. Iki sengon apik-apik eh. Luwur larang iki Dik, kayune Dik. Tak dulur payu iki. Ngawur e payu. Ayo. Payu iki. Kil gelawakmu wis do wayu karo Mbak Dara ta. Tak banting cangkemmu rapok kono. Engko awakmu nek wayu aku tak dadi iku kembang mayang. Kembang bayang ngono kate mati ngono kon. Mayang iki. Kon ngomong apa sih? Awakmu iku wis do wayu tegem Mbak. Gak sido. Darah saiki panuwun aku moh. Tapi awakmu seneng ngono. Gak panuwun kok. Lapo? Alah dengenane awakmu cerita aku jere dilungkas tak wayu bot. Tak banteng apa kon kok ora tahu cerita ngono. Alah pas mari bal-balan. Gak tahu sumpah gak tahu. Nek ngene suep kok. Gak tahu. Iya. Gak tahu wis ta, gak tahu. Aku gak tahu cerita-cerita ngono. Engko nasibe bojomu piye nek Mbak Dara mau wayu? Kon iku lak mbemu iku lho. Aduh cik. Gregeten aku. Kok ngomong apa aku no? Loro sikil. Goblokmu iku. Ngono tok aku. Itu awakmu iku kil. Alah ngono tok wong banting-banting ngene kok. Alah itu gelem ta gak awakmu karo Mbak Dara? Gak. Lha apa? Ya wis gak lapo-lapo. Berarti Mbak Dara nek gak panun awakmu gelem. Gak, tetep gak gelem. Alah mang jarene iku. Tetep gak gelem. Panun ngono sebarno liwat apa sih? Yo gara-gara anu keringet. Nemplek ora biasa iso nular sing ngono iso anjene Pak. Lah yo gara-gara apa? Yo gara-gara cara ngono gesekan antar kulit-kulit, antara berarti kulit dan kulit. Berarti aku tau templek-templekan. Lah lapo wong aku gak panuwun. Pas iko aku gak panuwun. Pas durunge Mbak Dara panuwun awakmu panuwun. Gak tau aku panuwun. Wah, awakmu templek-templekan berarti. Cetah templek-templekan iku piye sendenge? Templek-templekan model piye? Gesekan kulit jaremu. Yo gak ngono kok ah. Alah Mbak templekan. Ketoro Mbak Dara panuwun. Oh pas iku awakmu sing iku panuwun saiki ganti Mbak Dara. Ora tahu aku panuwun. Panu iku penyakite wong kempro gak tahu aku panuwun. Gila nih arek panuwun gila nih. Mus awakmu biyen templek-templekan. Gak tahu. Cuma dik jangan kemudik iku marai fitnah kok. Nek templek-templekan piye jarene awakmu? Heh. Aku ana wong panuwun iku mesti ngedo. Soalnya wong panuwun niku ketore wong kempro gak tau adus. Apane? Tidak menjaga kebersihan. Lho malah wong panuwun niku gelek adus. Yo tapi ora tau wanduan. Dane gak kuwotos-kotos ngono gak tau. Gak tau dik. Mangane nek nggae daster langsung teles Mbak Dara iku. Moso. Yo. Nggae daster langsung teles. Yo. Krono gak anduan. Yo. Oh. Nek maratus mesti gak anduan. Berarti ya kemproh temen. Ngomongno liyane Udik aja ngomongno darah ngilani anggitmu sumpah ngilani. Dadi ngono pas nyanyi. Isa, eh mana pas nyanyi. Oke, mana panunya semuanya? Masa ngono. Si praktekno koyo aku. Mangkano pan pan tapi panuwe Mbak Dara apik. Apik panuwe Mbak Dara koyo macan tutul. Pindah.
Iku nek jenenge panu dedak. Iku nek dirutine apik dadi putih blas. Kan dadine ora. Ora usah iku ye, ora usah disalepi dadi cek putih blas. Nek putih blas gak koyo panu. Kaya apa? Iku mbak dare po putih. Oh, berarti ku panu sak wojo. Kadang. Lek nyanyi terus piye? Lek nyanyi koyo aku mang piye? Mana panu? Loro kil tiba nomang. Lah lah apa? Jian awakmu iki ngawur rek. Tiba piye? Lah apa kon kok terus turu-turu kon mari ngono terus turu. Mari mbahas darah terus turu. Aku iku jian apa jenenge? Apa? Turut berduka cita aku. Kena apa? Gak kena apa-apa. Lah kon turut berduka cita kan biasanya ono sing meninggal. Awakmu iki dosa kil ndongakno wong mati. Lah kon turut berduka cita apa, he? Terus berduka cita apa? Lah aku pengen berduka cita kok. Ya kan kudu ana sebabe, Dik. Masa awakmu seneng kudu ana sebabe? Tapi kan kudu ana sebabe, seneng sebab apa? Berduka cita karena apa kan ngono. Ora tek karena. Yo atek, kabeh iku ana sebab musababe. Ya karena apa? Ana sing meninggal turut berduka cita atas wafatnya sapa kan? Iku lho. Iku ndani sih. Iso awakmu ki. Kak, aku gak tau meso. Iku mau. Gak tau aku meso, gak tau. Ah, nek gak di syuting. Iya wis. Kene, Mbak. Sandingku kene, Mbak. Gak cedek-cedek lah. Apa sih? Gara-gara lambene cak ukil iki kan. Apa sih? Oh, yo panuwun ya, Mbak. Isih agak. Iki kuku iki proses pemutihan kulit, Bu, panu. Alah, pemutihan kulit yo ora metu. Apa sih? Lah apa sih? Iki gilane iki. Jempuk iki. Apa? Pembantukan baik. Oh, lala. Kau saya emosi ngono ta. Deng kok. Lapo sih? Lapo sih? Wong-wong kan yo ngerti lah iki komedi. Berarti kan aku guyon ngono lho. Dadi wong-wong saiki wong-wong cerdas endi sing serius endi sing guyon. Lah masalah panu mang sing serius. Sing goblok mungkin tok, Mbak. Wong-wong kabeh cerdas. Lah iya, ono. Enggak lah. Apa sih lapo sih? Lapo sih, Dik Dara yang cantik jelita. Sekedong, apa lu tak tahu nyondas muka apa kan? Dik, jari ini nawar nyanyi nang di gua bengi tak terno. Gak tau, ya mau. Rang mau cuman. Cuman, kok gak tau nyokon. Cuman kata nyanyi nang di ye. Gak tau. Ya, gak. Tanggung kata angin kamu kan kok. Bukan, Nek. Nah terus, Mbak Dara ngomong, gua gak senang ini buju. Alah, tak bijuin. Gak. Mbak Dara ansur. Gak. Ngomong ini jari ini. Iya tapi kok aja ketemu doamamu ngono jowo ae ngono jeng. Iya mesti ngono Mbak. Tae cangkeme darah. Kok jerene cangkeme darah asu. Ini acara opo bengi-bengi? Gak ono. Ansor ngono. Aku jotas ero. Gak ono. Gak. Gak kapan gak? Gak kandir rekamane ndi? Gak. Apa? Aku ate pesen foto. Pesen nang aku dodol foto. Sumpah aku dodol foto ra. Aku kok iku ya dodol. Ngene lho sing ning se. Maklare. Jenengmu kan ora ning sih sih. Apa sih? Lho, saking ide ambek aku sampe ro jenengku. Atek, gak. Gak yo aku kan dikandani Mas Sinot. Hala ora iku. Diperiksa sak akte-akte jere kate Wayu sampean, Mbak. Ngene iku. Iki sido kapan ngurus surat pegatan iki? Kapan? Kak. Aja gak usah pegatan aku tadi nomor 2 gak apa-apa. Gak apa lah. Ambilmu tak arek gak lemos ya rek. Yo gak apa-apa koyo batal aku muni ngono. Kan jarene gosiku gak apa-apa rapi. Gak. Prei. Dadi ngene, awakmu kan ayo tuku batone aku. Lah liwat aku era. Aja ora iso iku arek iku. Eh liwat aku. Ana foto ya dik. Yo ndi Mbak, tuku sira. Nah. Apa sih? Liwat aku kan iso. Aku mbok aja mau gegeri ngono rek. Ikut sih. Yo par iki. Kamu iso ngaweno semua mau kira-kira mbeni soal. Butuh piro sih, Mbak? Gawe mbeni nek aku ae, seneng sih. Tapi butuh piro? 2000 lah, Kak. Nova, Novia. Yo ndi dhewe. 2000 ben yo. Gawe apa? Botol. Eh. Pesen saiki botol aku gawe apa? Iya. Eh. Apa sih gak dijak ngomong? Kan lo melo no kene, kenen lek ngomong. Kok gak dijak ngomong ku mbok menang ae ono wong ngomong. Yo ngomong ta. 5000. Eh, botol 2000 gawe apa? Aku bangun cekil. Iya bang, bang. Kira tak dia mendem awakmu. Eh, 500. Tak karat. Oh, di perong 800. Piro sih botol 2000 iku? Botol 2000. Sijine botol iku 1500. Sijine 1000.
Berarti mu wage sikil. Saya buka. Ya ono. Iku nek tuku. Boto iku ono nomer-nomeran. Nomer-nomer siji. Jadi aku yo mek aku. Ya wis gak sida. Panuwun awakmu. Ngomong mari ngelokno apa kira siji ne. Nggih, golek nang aku wis. Eh aku rekenen po rek. Enak boto kok 500. Ku mari Mas kono, Mbak. Ada 200 yo. Yo. Iki tak gawe men. Ya ayo ngopi ayo. Kurang iki. Ya ya kan ini pecel lah, nek ono megal ono pecel lumpe enak. Sumpah pecel. Rong dino ya. Ya ya rong dino. Kecul lah. Ora dino nyari iku wis rong dino ya. Aja opo ya batone ya. Sampai 1 juta wis ta. Ya ya. Aku api-api ta batone. Api, api-api terjamin. Eh nek nggon aku. Jan dilo ta saiki. Awakmu iku ta wis sering gawe. Eh nek nggon aku gedhenge lho boto api-api. Sumpah. Jan dilo, Mbak. Gedangan aja ono. Eh aku melok rek. Pak, edit dulu. Ini lo, mau gak mau kontong. Terus gak mau ngas gembul uang panuan, tau gak apa-apa. Dan ing tawaran nolenta. Eh mbak, tak duduk mbak. Hei aku melok, pok mau gak oleh. Iki gak nih mbak. Radara. I jenengnya. Sion Jaya. Iku tak jenengnya Jaya. Hei. Duduk, iku silotok. Hei. Nuk kene iki api-api. Masa gak oleh, rek? Nggo. Wae iki nggawe iki. Cak. Wae iki. Enek pesenan. Yo. Mosok. Yo. 2000 boto. Tak DP 200 sik yo. Tak DP 200 sik. 200 2000. Heh. Boleh nunggu aku kono iki. Tak gedangan. Tak lunasi yo. Apa di? Gedangan Mojarno. Nggih, Pak. Mbak iki sik tuku. Sedara. Nung gedangan Mojarno api-api. 2000. Ben terus dirokak. Iki Mbak didilok sik. Eh. Piye diusung sak iki? Kualitas Jaya kok gedangan apik-apik pokoke. Eh, Saiun Jaya. Gendeng-gendeng Mas Warno iku apik-apik. Lu sampean dilok sik, sampean pilih sing ndi? Sing kate dusung. Lah ndi sing kena diusung? Sampeyan gawe saiki apa kapan? Sing ndi sing kena diusung? Rong dino ne jerene Mbak. Sing kena diusung sing ndi? Kapan? Lho, kok sing kena diusung sing ndi? Eh. Ndang milih. Gedangan Mas Warno. Diusung saiki gak. Milih sing iki Mbak ndang milih sing iki kok. Eh, aku lono kene ngeterno Cak Yan. Aku takon ono. Takon ono aku. Kukil. Gak ngono. Eh, awakmu nok kene koncone tapi ya kan. Nek tuku aja cerewet iki kok. Eh. Awakmu koncone. Iya koncone iki. Yo gak ngono tok rek. Yo koyo-koyo kenal ngono lho rek. Cak wis aja diatur. Mbak, sampe lu sing saiki gak apa-apa. Gara-gara kon, aku paling gak direken. Nek aku sing iki yo ora apa-apa, Mbak. Eh, aku mbok foto sing ngene. Lho, saiki kena diangkat iki. Tapi kok botone warnane ngene? Lah sing iki apa? Aku tuh ngene sing warna apa? Gak ono. Dicet to. Warna apa kok iku dicet to, Mbak? Engko nek wis ditoto baru dicet. Aku ndelok foto sing kaya fotone wong-wong ngono ku lho. Lah ya ngene iki. Iki botone wong-wong. Iku ngono. Iki botone setan iki. Iki lho Kak, kaya wong-wong iki warnane lho ngene-ngene. Golek ana gedangan mau. Kandhane penak ngene iki, Mbak. Iki kuat. Didilok sik ta. Desone ibuku. Kak ngene di kaya wong-wong iku gak tau temen botone ngene aku. Ya sing ngene iki botone, Mbak. Nek dicet baru oren. Nek gak ngono abang. Sing saiki ya. Lah aku gak melu gawe anu kok. Cawukil ini ke Senggarai. Lo kok cawukil kan baru ngene ki kena ke blok baru ngerken aku. Salah. Lah iya botol tapi kan sing mateng kan. Ya iki gepus. Mateng apa kan bomo lan nang marung dino mateng. Gak iso iku lek ngimbu, iku ngimbu gedang. Kayak waktu kono karbit, Mbak. Iku mateng nang kene. Tukono karbit ae. Lah di karbit cepet banget. Gak iso iki botol-botol lek kepengin abang mateng iku diobong. Sing obong kan gak ono ta? Sing obong. Obong diobong. Kok malah rusak kabeh ngene. Kok rusak ya ukil iki. Nek ngomong yo. Nek kepengin cepet matenge dikarbit. Gak iso iku duduk gedang, duduk sawo. Nek sawo digoreng ae, Cak. Ah, digoreng kene. Gak iso iku kudu diobong, boto kudu diobong. Iki kliru mangkane. Ngemetak kok kon golek nang gone aku desaku kono ono. Mbak gak gem ngomong aku temen. Gak ngomong gak moreken. Ngono kok awakmu iki. Kok iso? Gawe angel-angel diobong iki lho kok. Ya ancene diobong. Wajur kikil ku aku. Boto iku diobong. Empuk-empuk. Iya, botol iki asale teko apa? Lemah. Lemah nek diobong ya dadi lemah maneh. Oh, gak, lek diobong ku abang kuat.
abangnya dicet dong. Gak dicet, dicet tetep gak kuat. Soalnya jadi merupu lek diobong. Pengalamannya kurang iki. Sampai gendeng. Sumpah sampai gendeng. Kuliah gue botol. Aku dunia ngomong ya, aku ket mau. Aku ket mau ngomongin raimu. Gregetan aku. Kuni kok Mbak Darat ya DP aku sih. Ya abang ini, balenu DP ku. Hei, kuni kok bayarmu nang sopo. Balenu tau DP ini balenu. Hei, aku gak melo numpo. Gak melo, sumpah gak melo. Salamu. Balenu DP ini. Duduk. Alah, balenu. Mau kena. Hei, Wahyuni. Aku lo gak nerimo, sumpah gak nerimo. Aku ket mang gak direken. Bocoknya sampe gak boleh. Rong ewu butuh nih. Itu kono karbet tang ewu gak. Duduk. Itu tang mau. Botone tengno. Dimatengno kok ditengno tak karat gulumu kapok kok. Lah ditengno. Lah yo dimatengno, lapo ditengno lek ditengno koyo ngetengi. Karbit diwadahi sawo. Duduk, iku duduk sawo sing diimbu karo karbit. Iki botone sikil. Aku kok disalano terus. Ditengno salah. Koyo saiki DP-ne nang dicoli. Dok gak melok nyekel. Ditengno kaya DP ku wis. Gak melok nyekel mang DP-mu kayakno sapa? Iki. Yo jaluk nang iki lapo nang aku. Mang kok tengah dolan awakmu. Apa sih? Siapa? DP mu? Gak gem ngomongnya aku. Enak kok nomor-nomor dibatengin lah. Ini sih jatuh botol apa gak? Garo, garo aku. Aku garo. Aku garo. Aku garo. Aku gendeng lu. Usungin rong ewu. Gak mulai tunun. Kok ditunuh diobong? Aku gak melo-melo. Aku gak melo. Sumpah aku gak melo. Nek diobong. Ganggu apa jenis? Polusi. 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 Enak kompor. Ces. Dibakar. Gak mateng-mateng siji-siji. Enteng mateng. Gak mateng mosok kebak botok. Kobong ngono kae juga mateng kok. Iya tapi iki botok gede. Cukil tengno ta botok mek 2000. Tak banteng kon ngomong tang-teng aku lho gak iso tengno. Matengno. Iya matengno tapi ya gak usah matengno ngono gak usah tengno. Kesuwen mae diilangi ya kesuwen jopo. Eh dicicit-cicit. Diku. Aku gak mau aku gak melo-melo. Kamen sik saiki apa ngene? Aku gak melo-melo. Aku gak melo-melo kok. Wis sing ana loro-loro ae. Pusing iki gawe kendaraan, gawa pickup utawa truk. Kabeh botone. Mangkane diobong sik. Diobong-obong kon dhewe. Tak aku langsung maca. Iki lho gen. Ngene iki kuwat nang ketangon kon golek nang gonaku nok desane ibuku kono ya gawe botol. DP sak balekno nek on DP-ku. DP-mu nang balekno, balekno. DP-ne lho duduk nang aku. Kok aku sing balekno. Wis nang balekno. Kok nek gak gambar DP-ku lha iki usung ngono, tengno terus marung nang dino kek nang aku. Sido tuku botol kok gak gegeran jane. Ayo ngale. Aku sumpah gak mak. Apa kok? Nek tuku gawe ngono diimbu, diimbu nang. Aku gak melo-melo. Ala gondono telung dino lu mateng wis. Iya, tapi kudu diobong sik. Abang obong-obong ae. Kok niku yo petok pisan. Kok tuku botol ae kok uwet ae. Aku gak melo-melo. Yo kudu melo. Aku gak melo-melo. Gak melo gak jalan. Gak melo laporan aku. Aku gak ngono iki gara-gara golek. Kon gak melo kate melo sapa grupe wong telu iki. Melo iki. Gak maksudnya iki tuku botone lho. Sopo? Iki tuku botak aku gak melo-melo. Lah kok melo bayar sih kene wong gak melo. Iki. Lah ya wis iki. Lah aku ya wis gak bayar sih kak. Bawon botone. Mama. Mama aku lo gak melo tuku. Lah lha apa melo rene? Lah ya gak melo tuku apa melo rene? Aku ngetot nyotok, ngetot nyotok masuk gak oleh. Warek iki lho iso. Gak total aku. Iki apa iki? Kayak aku yo gak makmur wis. Dua jutaan ya. DP mungkin nang sopo sih. DP mungkin nang sopo. Lah pengen dikon njopo botone kon ngeteng nang. Kon nang DP to. Isone.